Bismillahi wa bihi bada'na, walau abadna ghairahu la syaqina. Ya habbaza rabba wa hubba dina, wa habbaza Muhammadun hadina. Laulahu ma kunna wala baqina. Allahu laula anta mahtadaina, wala tasaddaqna wala sallaina. فأنزل سكينة علينا، وثبت الأقدام إن لقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين، والمشركون قد بغوا علينا. إذا أرادوا فتنة أبينا، وقد تداعى جمعهم علينا. طبق الأحاديث التي روينا، فارددهم اللهم خاسرين. الله يا رحمن يا رحيم، الله يا حي ويا قيوم، الله يا قوي يا قدير، الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلونا. الله يا لطيف يا عليم، الله يا رؤوف يا حكيم، الله يا تواب يا حليم، الله يا وهاب يا كريم. هبنا العلا واجعل عندنا الدونا. الله يا مالك يا منير، الله يا مليك يا قدير، الله يا مولى ويا نصير، الله أنت الملك الكبير. ليس عندنا لك معجزين. الله يا شكير يا شكور، الله يا عفو يا غفور، الله يا عليم يا خبير، الله يا فتاح يا بصير. لا تحرمنا فتحك المبين. الله يا ظهير يا جليل، الله يا عظيم يا وكيل، الله يا صديق يا جميل، الله يا حفيظ يا كفيل. كن حفيظا لنا وكن معينا. الله يا غني يا حميد، الله يا مغني ويا رشيد، الله يا مبدع يا معيد، الله يا عزيز يا مجيد. لعزك التوحيد يشكو الهونا. الله يا قدير يا مقتدر، الله يا قاهر يا مؤخر، الله يا خطير يا مصير، الله يا محصي ويا مدبر. دبر لنا ودبر علينا. الله يا دائم لا يموت، الله يا قاهر لا. انفعنا عالينا لعلينا. الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وفي ويا سريع، الله يا كفي ويا سميع، يا نور يا هادي ويا بديع، أدبتنا بما جرى يكفينا. الله ذو الجلال والإكرام، الله ذو الطول على الدوام، الله يا ذا الفضل والإنعام، والسيد المطلق للأنام، ارحم عبيدا لك عابدينا. الله يا أول أنت الوحيد، الله يا أخير أنت الرشيد، يا وتر يا متكبر يا وجيد، يا بر يا متفضل يا مجيد، من فضلك بل على ما فينا. الله يا مبين يا ودود، الله يا محيط يا شهيد، الله يا متين يا شديد، يا من هو الفعال ما يريد، إنا ضعاف لك قد لجأنا. الله يا معز يا مقدم، الله يا مذل يا منتقم، البادئ الباقي فلا ينعدم، المحصي الولي الحفيظ الأكرم، ليس لنا سواك من يحمينا. الله يا وارث أنت الأبد، الله يا باعث أنت الأحد، يا مالك الملك الإله الصمد، لا كفو لا والد لا ولد، كف العدا عنا فقد أوذينا. الله يا غريب يا قهار، الله يا نافع أنت الضار، الله يا بارئ يا غفار، يا ربي يا ذا القوة الجبار، قوم لنا الدنيا وقوم دينا. الله رب العزة السلام، المؤمن المهيمن العلام، ذو الرحمة الأعلى الأعز التام، من دينه الحق هو الإسلام، قيض له اللهم ناصرينا. الله أنت المتعال الحكم، الفرد ذو العرش الولي الأحكم، الغفور المعطي الجواد المنعم، العادل العدل الصبور الأرحم، مكن لنا في أرضنا تمكينا. الله يا قدوس يا برهان، يا بر يا حنان يا منان، يا حق يا مقسط يا ديان، تباركت أسماؤك. Ya Khallaqu ya Habibu, Allahu ya Razzaqu ya Hasibu, Allahu ya Qaribu ya Raqibu, Al-Musta'anu Sami'ul Mujibu, Inna da'awnaka istajib amina. Kita pasang dia perlu Jadi kita memang seperti itu. Oleh karena itu, alhamdulillah sayanya serius di Banyuwangi ini, yang mereka di komplek G ada, yang mereka di komplek apa namanya F ada. Wow, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حمدا وشكرا لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، كرماء الأفاضل، علماء الأعزاء، para sesepuh pinisepuh Kabupaten Banyuwangi, wabil khusus sesepuh pinisepuh akrab Banyuwangi ingkang kawula hormati, ingkang kawula taati Gus Nilzam Samaning Maya, terlebih juga Gus Wadi, Ketua Akrab Banyuwangi, Kiai Haji, bukan Mukson ya, Musolim, yang selalu ketemu baik di Akrab maupun di Ikasuka. Cak Wir, Cak War, wis gak asing ini, apa maneh Haris. Ben seneni Cak War, seneni karo Fuad, seharusnya ada Fuad itu. Jadi untuk Banyuwangi saya rasa gak asing saya. Apa maneh Bib Zeni. Ya. Pertama, monggo kita aturaken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala yang telah memperkenankan dan memberi putri di belakangnya Diponegoro niku lho, Gus. Itu ada jambu yang masuk ke areal bangunan itu. Sarjito, saya dan lain sebagainya dan lain sebagainya. Ada jambu apa sih namanya? Monyet itu loh, jambu yang kluthuk-kluthuk itu loh. Ya katanya beliau ngendikan, "Santri, ojo dijupuk iku. Sik, leren kene kabeh ae." Kurang lebih anak 80-an lah ya waktu itu rokan. Jumat-Jumat pagi. Yai Ali itu bawa Vespa kan biasa ya. Kuntur. Terus wangsul malih. Sekarang di Vespa niku wonten apa jenenge? Iringan Vespa itu ada bagasi nggih. Bagasi Gus. Gus Adi sik ten mriku. Wong tasik wonten Zakaria Eli njokan dibuka, Gus. Dibuka. Jret ana Fatoli bar. Lah, kula niku mboten sadar. Yai Ali niku beto jambu itu. Rene jambu sisi konan terus sisi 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 kabeh. Lah anak 80. Pertanyaan saya sekarang, bagasi itu isinya berapa? Paling 10 ngoten, 15 jambu ngono iku. Iku arek akeh lho, Gus. Sadarnya saya setelah selar lho iku koyo ngono ku piye? Nah, itu kayak begitu ya. Nomor dua. Nomor tiga, nyuwun sewu. Karena kita itu adalah semuanya rata-rata mengidolakan beliau yang aneh. Saya dari makan koyor. Kan dia terkenal kok koyor itu loh. Eling ya. Bandeng Bali dan koyor-koyornya gini. Buri senengane hutang. Ngomongnya akeh ning kono ya, biar nongkrongnya anak-anak memang di situ ya paling enak nasi koyor. Saya habis makan, seret, bangun Pondok Putri yang sekarang apa namanya, depannya Pak Big itu loh, komplek N. Yo N itu N. ND kon pojok ngalang-ngalang. Makanya tak rambut cok putih-putih. Nah, ya benar. Kembali kepada jalan yang benar, sodik itu putih kan. Akhirnya saya berjalan. Saya di hati saya itu bilang ke Suhadi, "Oh, kok peceren ini, Rek? Kok peceren ini, Rek? Mau aku roan. Peceren, Gus, peceren gone arek loyo, gone anu." Dari bangunan yang tingkat tiga untuk khufat sekarang itu, bawahnya peceren, Gus. Enggak lho, Gus Adi wonten peceren. Kok peceren? Kok peceren? Itu kayak begitu. Loh, saya lewat nggak tuh. Biasanya kan dipanggil, "Ayo meloroan," ngono gitu cawar. Ya Gus Jalak gitu. "Ayo meloroan," kan gitu ya, Gus. Roan. Roan. Saya enggak, saya jalan diamkan. Aku balik, Gus. Didiamkan lagi. Sak sengaja saya itu jalan di depan beliau, enggak ditegur. Akhirnya saya nangis. "Yai, Yai, kula nyuwun ngapunten, Yai, saya itu Langsung jawab beliau Gus Adi, Oh, ya Allah." Sampai saat ini saya merasakan kesalahan saya yang hati saya jelek itu, Gus. Makanya ojo ngerasani kiaimu, kon pikir hatimu aku gak ngerti. Itu saya tahu. Wow. Masya Allah. Langsung ya wis. Jadi pakaian saya yang gak habis salin, son. Samson gak bisa langsung jegur saya langsung. Ben oleh apa? Berkah kiai gitu kayak gitu. Akhirnya yang terakhir ketika sorogan itu saya kan khatam sorogan Jumat batang. Di dalam ijazah beliau Al Cali Mukhlisin itu ditulis asa an takuna ustadzan aliman nafi'an masyhuran fid dini dunya wal akhirah. Terus beliau jawab, "Ijazah tulisanku ini lebih mahal daripada ijazah nendi-nendi." Apa yang dikatakan di Kol Al Yai Ali Maksum Gusmus kan kayak gitu. Ke Al Azhar hanya orang-orang Yai Ali kan. Lho ya betul. Saya usaha sepatu sama Sukri eling ini. Berapa yang ditipu orang di pasar-pasar itu? Iya, terakhir 1,3 M. Orang Bandung ngontrak ning Jalan Cuwiri. Muzaini Cuwiri ngerti? Belakang ngontrak datang tak pikir omah itu. Jenenge Dengkul Cak Musa, Cak Solin, dengkul ku rasane. Dengkul ku rasane Masya Allah kok copot. Setelah itu saya jadi guru bayarannya 33, Gus, sawulan, Gus, tapi yang ngono rentetane akeh, iso ngaji, iso khutbah akeh. Khutbah Cak Solin khutbah 2 jam 500, bayaran guru 33 sawulan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makanya sarungan ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Saudara Muhtar para alim, para kiai, ingkang satu wa ta'ati, wabil khusus Pak Kiai Nizam, Bunyai Maya, keluarga besar Pondok Pesantren Krapyak Yogyakarta, seluruh pengurus Akrab Jawa Timur, ada Gus Muksin, saya berterima kasih sekali. Tetapi saya khawatir pengurus Akrab Jatim nek iso ngurus ke Gus Muksin berarti hebat. Nek iso ngurus ke Gus Muksin, awalnya ben lurus maksudnya. Ora iso sih, Rek. Oleh berkane. Sukses Akrab Jatim nek iso ngurus ke Muksin berarti sukses. Seluruh jajaran pengurus Akrab Jatim dan Akrab yang baru terbentuk Akrab Pelangi, Cak Solin, terima kasih dan semuanya saja. Sebetulnya ini MC tadi keliru. Kalau tadi dibilang KH Mas Yuli, Yang benar HK. Kalau KH kan Kiai Haji. Kalau HK hampir Kiai. Yang menarik lagi, ada informasi penting untuk teman-teman di Krayan. Saya barusan ditelepon sama teman-teman di Jakarta. Akan terbentuk olahraga, cabang olahraga baru, Persatuan Olahraga Domino. Saya kaget. Ini akan ada dibentuk kepengurusan olahraga domino. Wah, ini komplek H paling paling oke ini. Nah, iya. Itu kalau urusan gaple menggaple itu kan kok komplek H. Ini tak pikir ini ada olahraga baru. Ya, inilah dunia. Bapak, Ibu, saudara-saudara sekalian yang saya hormati, saya nggak akan ngomong banyak, saya hanya meneruskan apa yang sering didawuhke sama Kiai Suadi. Piye carane alumni manfaat, ngei manfaat. Yo manfaat nggo Pondok Krapyak, yo manfaat nggo masyarakat. Nah, intinya piye carane? Nah, kata carane ini yang memang perlu harus kita bangun bareng-bareng. Saya menemukan banyak organisasi yang punya sekian banyak gagasan, tetapi kemudian ketika bahasa Kiai Muksin tadi, actionnya menjadi tidak maksimal. Ternyata ada banyak hal yang harus kita gali. Yang paling pokok mungkin hari ini adalah saya yakin hari ini teman-teman alumni Krapyak se-Jawa Timur sebetulnya bisa untuk menjadi pilot project alumni-alumni Krapyak di daerah yang lain. Karena satu, punya kekuatan yang besar, yang kedua, ada hubungan historis yang kuat antara Krapyak dengan beberapa kiai di Jawa Timur. Ini sebenarnya bangunan itu bisa menjadi kekuatan tersendiri. Yang lainnya adalah bagaimana apa ya, mengimplementasikan gagasan itu tadi. Saya tadi malam ngobrol sama Cak Rofik banyak. Hari ini sebetulnya yang perlu dibangun, kita mulai adalah melakukan semacam pemetaan atau data, pengolahan data. Saya beberapa kali, termasuk nanti mohon Pak Kiai Nilzam bisa menyampaikan. Ada beberapa misalkan hal yang berkaitan dengan Pondok Krapyak, kemudian butuh alumni yang bidang apa, butuh alumni yang bidang apa. Tetapi karena teman-teman di daerah ini data tidak punya, hari ini bukan sudah tidak lagi database, tetapi sudah big data. Big data bagaimana alumni Krapyak yang ada di Banyuwangi misalkan, jumlahnya total ada berapa dengan alamat lengkap, dengan profesi lengkap, bahkan kalau misalkan Cak Solin, sekarang golongan kepangkatan berapa, Cak Solin? 4A, berarti kemungkinan untuk jadi kepala MAN sangat mungkin kan gitu. Artinya kalau kita dekat dengan Gus Yakut kan besok diusulkan jadi kepala MAN. Kira-kira kan begitu. Kita punya Gus Yahya, kan ya begitu. Tetapi kalau kita tidak punya data yang kuat, saat kita membutuhkan kader atau alumni, kita kan repot. Hari ini misalkan ada yang namanya, saya berharap nanti teman-teman alumni salah satu memberi manfaat kepada teman banyak maupun pondok. Sangat mungkin alumni Jawa Timur ini bikin semacam marketplace khusus alumni. Jadi kayak Bukalapaknya di apa, di dunia internet, kemudian marketplace di situ. Nah, ini saya baru ngerti, seorang kepala KUA, Pak Amin Maki, ternyata punya kafe. Saya bilang, iya ada Pertashopnya. Saya bilang tadi malam, "Pak Amin, iki nek cara ilmune Mbah Zainal sampean kena dosa. Soalnya apa, sing nang kafe katoke cendak-cendak kan pasangan-pasangan." Aku tak pikir, wah, iki menyelenggarakan nih. Nah, iki cara Mbah Zainal ora kena kuwi. Tapi karena di Krapyak perbedaan itu sebuah khasanah ya, saya, ya artinya ini ada potensi. Ada potensi yang punya misalkan di bidang perniagaan, ketika yang itu tadi memberi manfaat dengan marketplace, bisa jadi ada yang jadi eksportir dari alumni kita. Karena itu tadi kita memanfaatkan itu. Artinya hari ini mari kita olah data sedemikian rupa. Nek perlu data itu komplit. Alumni Krapyak sing wis dadi duda piro, sing wis dadi rondo piro, ngono kan. Kalau Kalau ada semua, paling tidak Faisal karo anu kok guyu nek ngomong rondo. Nah, artinya data itu penting. Pengolahan data mempunyai manfaat. Kalau tidak punya data, kayak kemarin saya dapat info, Kiai Suadi nyediake transportasi kendaraan dari Surabaya ke Banyuwangi, bisa kan jare arep bis. Tapi karena datanya sedikit, akhirnya kan pakai elf. Coba kalau ini nyewanya langsung bis, tapi data tidak ada. Sak bis penumpang ning sithik, kan hitung-hitungan rugi, Kiai. Walaupun wis diniati sedekah. Ini artinya semua berangkat dari ketika ngomong data. Dan hari ini semua bermain dengan yang namanya Android. Kita ini juga harus memainkan peran memberi manfaat ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah. Apalagi dengan sekarang ini apa ya? Istilahnya kan kalau apa Mas Munib ini, Cak Munib yang ngerti. Yang weh, Masya Allah. Pak Haji Saiful, monggo, fadal, fadal. Ini termasuk ahlen juga. Yang gagal. Monggo, monggo segera Kiai Saiful ini pesantren juga dari Bondowoso. Jadi ketika kita bermain coba hari ini, saya berharap misalkan teman-teman alumni Akrab, apa alumni Krapyak yang di Jawa Timur punya Akrab Jatim Channel YouTube yang membuat kegiatan pengajian, misalkan bedah kitab ahli hujah Ahli Sunnah wal Jamaah 5 menit, 10 menit, tapi di rutin, kemudian akan ada subscribe banyak, follower banyak. Masa kalah sama bocah sing nembe sunat wingi? Loh, hari ini Felix Show itu berapa followernya? Sudah jutaan lebih. Nembe ngerti agama wingi kok ya mosok kalah ini Krapyak. Artinya cobalah bikin kayak begitu, konten-konten yang sifatnya untuk dakwah. Jangan mau kalah dengan yang kelompok sebelah. Dan ini kita harus memang ada keseriusan untuk memproduk itu. Yang misalkan itu tadi 5 menit aja, konten 5 menit itu orang seneng. 5 menit bedah bedah Ahli Sunnah wal Jamaah. Besok lagi. Saya kira Cak Solin mampu lah untuk misalkan betapa ngaji dengan hujah itu di-shoot, direkam, kemudian dikirim di YouTube. Ada yang lainnya tentang bagaimana hari ini ketertinggalan kita di dalam berorganisasi itu berangkat juga karena persoalan-persoalan tadi data. Dan yang lain adalah hari ini bagaimana kita membangun networking, jejaring. Kalau istilah kemarin Gus Yahya bilang, ibarat NU ini sebuah perusahaan besar, NU ini sudah punya outlet sampai tingkat desa yang namanya ranting. Maka sangat mungkin ketika misalkan ini mau membentuk negara Krapyak, outlet yang bisa dikembangkan di daerah dari alumni ini sangat mungkin. Dan kemudian membangun jejaring dengan pihak eksternal. Saya salut dengan Pak Haji Saiful. Pondok berdiri begitu cepat, megah, dan banyak membangun komunikasi jaringan dengan pihak eksternal. Ini suatu terobosan baru yang kayaknya banyak ilmunya dari Pak Kiai Tabik, sering sinau dulu. Bagaimana membuat bahwa kita ada nilai trust di mata pihak lain, ada nilai kepercayaan. Sebab apapun yang akan kita lakukan ketika sudah punya nilai kepercayaan, itu siapapun pasti akan melirik kita dan mengajak kita untuk melakukan hal-hal yang lain. Saya nggak tahu, kemarin saya terus terang dorong, Pak Munib, sampean kalau bisa siap jadi anggota KPU di Gresik. Surabaya. Di Surabaya atau dimanapun, hari ini banyak teman-teman alumni yang sebenarnya mampu untuk menempati posisi-posisi itu. Niatnya satu, apa yang disampaikan Kiai Suadi, nyei manfaat. Jadi apa wae, misalnya neng KPU, ya manfaat untuk bangsa negara ini dan pemilunya adil bener. Jadi memberi manfaat yang lebih sesungguhnya adalah bagaimana kita memaksimalkan apa yang menjadi potensi diri kita. Ra perlu istilah ngelirik kepada yang lain, ada kecemburuan, iri, kekhawatiran, nggak perlu. Dan saya yakin teman-teman alumni Krapyak sudah teruji. Neng Krapyak itu orang namanya melihat sesuatu itu kan dianggap enteng. Delok dunia itu enteng. Artinya nggak terlalu ana wong Krapyak kok baperan, ana wong Krapyak gampang galau kuwi ya berarti leh ngaji urung tutup ning Krapyak. Sithik-sithik kok baper. Sithik-sithik galau wis wis. Ini saya apa ini ceklan bathuk. Itu bukan. Artinya yang namanya Krapyak ini dibangun rasa optimis. Anda boleh lihat kemarin, sekian tahun yang lalu, ketika kita bareng ngaji di Krapyak, hampir semua dzurriyah Krapyak itu pancaran kiai optimisnya itu kuat banget. Dalam hal apapun, menata. Dan hari ini kalau istilah kemarin waktu anu, bahasanya mengembangkan ya, Gus Nizam. Bukan pecah, tetapi mengembangkan, istilah Gus Zaim. Jadi Krapyak sekarang ini banyak. Ada MTS, ada Aliyah, ada SMP, ada SMA, bahkan ada SMK yang Bu Ida di sana ya kalau nggak salah, SMK jurusan sana. Ini kan artinya bahwa kesadaran membangun sekolah formal untuk kemudian menjadikan santri yang siap menghadapi masa depan ini benar-benar dipikirkan oleh kiai-kiai Krapyak, sehingga kita yang jadi santrinya, saya nggak pernah ngomong pernah jadi santrinya, mesti ini tekan rumah pun kita masih menjadi santri Krapyak, bahwa Krapyak adalah bagian dari hidup kita. Maka apa yang menjadi gawe besar Krapyak, sebisa mungkin ya kita melu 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 handarbeni, melu cangcut kaliwondo, setidak-tidaknya ya dongake. Saya sangat senang dengan Pak Kiai Muzaini punya sekarang udah mulai agak ceria setelah Arab Saudi membolehkan umroh berangkat lagi. Mudah-mudahan setiap berangkat umroh ada alumni Krapyak Akrab, pengurus Akrab diajak gratis satu orang, satu orang kan lumayan lah misalkan. Tapi syaratnya boleh peserta 10 misalkan. Saya kira ini juga penting. Jadi saya malah nuwun sewu, kemarin saya ngomong sama teman-teman, usahakan kalau bisa ada tidak korwil per cabang. Kalau kemudian di sini kan kemarin ada dibuat korwil, Pak Muksin itu ya, koordinator cabang apa kabupaten ini, kabupaten ini. Ada berapa? Ah, jadi ada berapa ya korwil itu? Banyak kalau saya lihat berdasarkan kabupaten. Nah, kalau bisa korwilnya bukan per kabupaten. Kalau bisa lebih dibesarkan, misalkan korwil Pantura, kayak misalkan meliputi Gresik, Lamongan, Tuban, kemudian Mataraman, kemudian Tapal Kuda, Madura, itu akan lebih mudah. Nah, ketika kemudian mereka bikin, karena kalau per kabupaten yang pesertanya anggota apa yang aktif sedikit itu kan kadang menjadi nggak begitu bersemangat. Nah, kalau dibuat per zona kayak begitu, itu akan bagus. Kemarin saya terus terang ngejak ngobrol sama Gus Edo Ridho yang sekarang jadi wakilnya Bupati Jombang. Bukan wakil bupati, tetapi wakilnya Bupati Jombang. Karena kemarin ada bupati ya Edo ada di situ, jadi wakilnya Bupati Jombang. Kemarin saya ajak ngobrol nawari. Wes, Akrab Jatim neng pendopo Jombang wae, wis tak urusane beres ya aku kabeh. Ya monggo, kalau itu ada keinginan dari Ridho ingin ngajak teman-teman Akrab menikmati pendopo Kabupaten Jombang di sana misalkan, ini kita artinya punya potensi-potensi yang semacam itu bisa kita ajak diskusi bareng, kemudian mengembangkan apa yang bisa memberi manfaat untuk masyarakat sekitar, setidak-tidaknya ya kayak Kiai Safaat lah. Sak cilik-cilikane dadi kiai kampung ae. Biyen nek nang delok nang pondok ketok ya ora percaya nih dadi kiai, ning sarungan lor ana wong gawe kopi ora takon kopine sapa, waton dombe. Kakangnya Kang Zaini itu saya ketawa, tekan rumah dadi kiai apa hebat. Itu bergaya krapyak itu ternyata ya termasuk yang kayak begitu. Jadi sekali lagi, ayo kita bangun akrab ini dimulai dengan kita mencoba semaksimal mungkin mendata seluruh potensi alumni yang ada. Karena nilai manfaat ketika tepat sasaran, potensinya apa, kemudian bisa dikembangkan untuk apa, itu berangkat semuanya dari data yang kita miliki. Yang kedua adalah bagaimana membangun jejaring, networking. Hari ini tidak pernah ada kesuksesan kelompok manapun ketika tidak bersinggungan dengan kelompok lain atau membuat jaringan yang lain. Ingat bahwa kehebatan Wahabi masuk di Indonesia itu dibangun juga dengan atas dasar networking. Ada jaringan, jaringan yang nyariin duit, jaringan yang nyiapin. Mohon maaf, fakta di lapangan hari ini, nuwun sewu, kayak yang di Masjid Jogokaryan itu nih, Gus, yang apa, untuk penghafal Quran itu yang guru ngajinya malah alumni pesantren Tebuireng. Padahal yang jelas itu minhum. Jadi mereka itu memanfaatkan kita karena kita punya ilmunya, tapi mereka yang punya pengembangannya. Nah, masa kita nggak mampu mengembangkan? Wong kita lebih mampu kok ilmunya. Kan intinya begitu. Ibarat hari ini sampean adalah ladang minyak yang volumenya besar, sampai kuasai ilmunya untuk pengilangan, untuk pengeboran. Jangan sampai minyak yang sampean miliki ini dibor oleh kelompok lain, sampai disedot tanpa sadar. Ngerti ini memang sekedar memberi manfaat, tetapi kalau kemudian ketika manfaat maksimal tepat sasaran, itu pun menjadi koreksi yang harus kita luruskan kembali bahwa boleh memberi manfaat, tetapi kalau kemudian mereka punya misi yang berbeda dengan para ulama kita, sementara kita terjebak hanya persoalan membagi ilmu atau memberikan mengamalkan ilmunya, ini juga harus menjadi autokritik bersama bagi kita. Saya kira ini jaringan itu. Yang lainnya, apa yang dilakukan di Krapyak, ayo kita belajar bareng bahwa perbedaan adalah sebuah khasanah yang justru menambah kemampuan kita untuk lebih kuat. Itu di Krapyak sudah diajarkan bahwa ada perbedaan apapun sudah tidak kagetan, ora gumungan. Inilah ciri pesantren Krapyak. Saya kira ini yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi monggo, sekedar tambahan sebagai informasi. Kelompok-kelompok akrab yang sudah terbentuk di daerah itu Jakarta Jabodetabek beberapa kali mengadakan. Kemudian yang setelah itu ada Cirebon. Cirebon itu meliputi kayak dulu di Krapyak itu namanya KSC. Itu Cirebon, Indramayu, Kuningan, Majalengka. Itu gabung jadi satu. Kemudian Tegal dan Brebes. Tegal dan Brebes itu sudah terbentuk. Saya kemarin dorong Pekalongan, Pemalang, Batang untuk segera dibentuk. Di sana ada Pak Zayin, kan lebih enak untuk itu. Kemudian nanti Semarang, Demak, Kendal bikin jadi satu. Nanti Jepara, Pati, Rembang jadi satu. Tambah bila perlu Blora atau Blora ikut gabung Purwodadi. Ketika itu zona-zona itu terbentuk, maka inilah kekuatan besar Krapyak. Nek cara suatu saat ngimpi duwe presiden alumni Krapyak ya gampang janjane. Nek ngimpi tok kok ya, wong ngimpi kan entuk wae. Intinya artinya kita kuat. Bahwa ini yang terakhir kemarin saya terus terang, Gus, kemarin yang di Lampung, Gus. Begitu seneng banget momentum Muktamar Lampung, kemudian teman-teman alumni Krapyak bikin forum, bikin acara temu alumni Krapyak, Dzurriyah Krapyak, rawuh semua hampir. Gus Hendar rawuh, Gus Nilzam Bu Maya rawuh, Gus Ilmi rawuh. Pak Fuad rawuh, kemudian siapa? Pak Ana, Pak Hamam ya, sama Bu Ida. Hampir semua duriat rakyat rawuh. Karena juga ada momentum, mudah-mudahan suatu saat Jawa Timur juga akan dirawuhi oleh duriah rakyat semua. Amin, insya Allah. Dan mari kita berakrab ria. Apa yang bisa kita bangun, pokoknya kuncinya apa yang disampaikan Kiai Suadi, ngei manfaat. Piye carane alumni ngei manfaat? Yo manfaat kanggo pondok rakyat, yo manfaat kanggo masyarakat sekitar. Demikian, terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratal Mukarramin, para alim, para ulama, para kiai rawuh wonten majelis menika, Yai Munawir, Yai Munawwar, Yai Faisal Harun, Yai Musolim, matur nuwun Yai Musolim. Rawuh Yai Suadi wonten saking Pasuruan, rawuh Yai Musin, rawuh Kiai Muhson, lan juga Ketua Akrab Pak Masyuri dan juga senior-senior kula ingkang rawuh wonten majelis menika. Alhamdulillah, puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala bilih pada kesempatan kali ini kita diparingi sehat wal afiyah, berakrab ria, ikhlas sekaligus aker sepatu saged difoto. Luar biasa, mugi-mugi sedaya menika mbetahaken barokahipun Allah Subhanahu wa taala. Selawat serta salam mugi kaujuaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi sedaya ingkang rawuh wonten majelis menika khususipun angsal syafaatipun Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rawuh sedaya, ibu-ibu ingkang saged boten saged kula sepas setunggal-setunggal. Estunipun kula wau saking perjalanan, ingkang pertama ngaturaken salam saking keluarga Krapyak. Ceritanya niku luar biasa. Wekdal menika sakjatosipun napa Pak Hilmi napa sedaya bulun niku pengen sangat dugeni wonten acara mriki, estu niku. Pak Hilmi terutama, terus kemudian Bulut nggih sami, anamung keranten wekdal menika piyambakipun sakmenika dipun suwun pelantikan NU wonten Balikpapan nggih. Terus kinten salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, sajatosipun panci sejarah panjang tentang alumni Krapyak itu luar biasa. Kula niku wau wonten adik kula, Maksum niku keluarga kula niku. Niku saking Mbah Maksum niku masyaallah. Niku nggih asmane Maksum. Mugi dikenal mangke nek wonten napa-napa termasuk alumni Krapyak mawon mawon. Menika dipun criosi bilih sajatosipun sejarahnya mulai dari Mbah Maksum. Mbah Maksum, Mbah Munawir itu kan ada sejarah yang tidak bisa dihilangkan. Rumiyin menika ketika ada kereta api dari Surabaya menuju Banyuwangi, niku hampir kulasana setiap tahun niku Mbah Maksum mesti silaturahim wonten Banyuwangi. Kathah alumni-alumni Banyuwangi menika ingkang dados rumiyin santripun Mbah Maksum. Diterasaken wekdal menika kalih Mbah Ali Maksum. Nah, ada hal yang menarik, kula niku kemutan. Wonten pengendikan ngeten. Rumiyin menika nggih, niki sajatosipun sami dengan pertanyaan kula rumiyin. Kenapa saya harus mondok di Krapyak? Jadi ini kula mondok teng Lasem. Kula pikir sing jenenge Kiai Dugdeng niku sing ger khataman niku tapi kandel-kandel. Khataman Muhadzab, khataman Ihya, khataman apa? Bukhari Muslim. Kula ningali wonten Krapyak Mbah kok mboten nate khataman. Riyadhus Shalihin niku mboten ngerti khatame kapan. Saking suwine khataman. Kula niku waktu niku wonten Lasem niku dalam prediksi kula, pancen saking bodhone kula. Niku piye to ki kok ning Krapyak, aku kon pindah ning Krapyak niku kok piye? Tetapi ternyata luar biasa. Mbah Halim menika kula dalu saderengipun sowan wonten mriki menika kula sowan wonten Ki As'ad Samsul Arifin, Masya Allah. Kula niku mboten kraos ngraoske, kula niku namung santri biasa, tapi Masya Allah santri ini dipun siapaken, terus disiapke kula teng lebet khususi, Masya Allah. Kula niku ngrasa ki apa? Kula iki wong biasa kok oleh ngurmati kula sebagai keluarga Krapyak wonten Ki As'ad itu begitu luar biasa, sangat-sangat luar biasa. Kula niku wah, Masya Allah. Lah, ini kula cerita mulai-mulai awal. Akhirnya kula niku gadah pemanggih sebab dihabari. Dihabari salah setunggalipun kon apa keluarga kula wonten Lasem ingkang asma Gus Koyum, mesti ngertos nggih jenengan. Gus Koyum criyos kali kula. Gus Koyum kula niku Mas kan tasih keluarga sajatosipun saking Mbah Maksum. Wekdal niku ujug-ujug Gus Koyum niku kepengin dolan teng Krapyak. Nemoni kula. Nah, terus piyambake cerita, anu, Mas, bahwa Mbah Halim Maksum itu orang hebat. Sangat-sangat hebat, alim. Niku sing ngendika wong alim niku berarti alim nggih. Termasuk Gus Baha. Gus Baha niku pengen pulang kok ning Krapyak. Tentu saat niku jadi ora usah kon pidato niku dia mesti mulang tiap bulan wonten Krapyak. Keranten memang Krapyak niku aromanya luar biasa. Munggo wong sing alim, sing alamah niku ngertos. Nah, wekdal niku dipun criyosi ngeten. Mbah Ali itu salah satu dari tiga orang yang mendapatkan ijazah saking Syekh Dimyati. Adipun Syekh Mahfud Termas ingkang wekdal menika dipun suwun wangsul wonten Termas untuk mengelola Pondok Termas. Tiga orang yang berhak untuk mengajar di Masjid Termas itu hanya tiga orang. Niku sing oleh sanad niku ming telu orang, tiga orang. Tiga orang niku salah setunggalipun niku adalah Mbah Ali Maksum. Setunggal kula tanglet, nuwun sewu nggih, Ki Faisal, Ki Faisal Harun. Ingkang pertama Ki Harun Banyuwangi. Yai Harun Banyuwangi. Ingkang nomor kalih menika Syekh Mas Duki Lasem. Makanya wong Banyuwangi itu kathah sing mondok teng Syekh Mas Duki. Ingkang dados para sepuhipun Ki Miftahul Ahya. Nomor tiga Mbah Ali Maksum. Tiga orang ini kalau tidak hebat tidak mungkin. Karena waktu itu, kalau harus ngertos, ketika Mbah Ali Maksum mengajar di masjid, niku banyak sekali santri gede-gede ingkang dados pengasuh pondok pesantren. Wabil khusus termasuk Kiai Mahrus Lirboyo, Yai Hamid Pasuruan. Niku ingkang dapat ijazah Mbah Ali Maksum. Mengajar di masjid. Karena kok Mbah Dimyati niku ngerti nek sing paling alim niku punya hak untuk mengajar di masjid. Kulo baru ngerti, oh ini gitu. Makanya wau dalu niku kula nuwun sewu, criyos kali bunyi makiyah niku wau. Estu piyambake ngendika kali kula sajak kula dadi kiai ditangi Gus nggih. Gus estu, Masya Allah. Sing jenenge Yai Mahrus termasuk Yai As'ad, Yai Mahrus, Mbah Ali dan Mbah Nawawi Sidogiri niku dulu tidak bisa dipisah. Karena Yai Makiyah niku nate angsal Mbah Nawawi Sidogiri. Gadah putra kalih. Niku tidak bisa dipisahkan karena waktu itu gejolak NU sangat luar biasa. Kulo tasih menangi rumiyin niku ngeten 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 perjalananipun Romo Yai Ali kali Kiai As'ad, Kiai Mahrus sing do ra gelem dadi. Rois Am, kemudian mencetuskan banyak hal di sini bodoh. Sampai di akhir kalimat yang baik Yai Yai Makyah ketika ngeten, kula niku kepengin duwe dulur niku saka Bani Maksum lan wabil khusus sak menika saka Bani Ali Maksum. Kula kadang mikir, wah, iki nek anakku sok bisa dadi keluargane Ki Asad ya saged mawon. Ini adalah salah satu bentuk pengorbanan, bentuk apa, pengakuan. Bentuk pengakuan yang diberikan oleh orang alim kepada orang alim. Nek sing ngakoni alim niku mboten pinter, itu bukan sebuah pengakuan. Tetapi yang mengakui itu adalah orang alim, itu menunjukkan sebuah pengakuan. Setunggal Syekh Dimyati. Jadi Syekh Dimyati ada Syekh Mahfud Termas memberi pengakuan kepada Mbah Ali Mahfud. Terus gini, terus nomor kalihipun kula ningali Mbah Halim itu adalah sosok ingkang kula ningali dalam satu sisi punya dua hal ingkang luar biasa, ingkang biasa terus sebataken. Ingkang pertama sebagai uswah, nomor kalih sebagai qudwah. Nek uswahipun Mbah Halim sangat luar biasa, panjenengan alumni Mbah Halim mau dipun critakake luar biasa. Pancen terus wali niku darane pirang-pirang. Sing paling banter dadi wali, bahkan sampai tingkatanipun niku wali kutub niku sing alim alama. Sampai tingon kula gadah kitab namanya kitab niku Al Karamatul Auliya. Niku ditebakaken. Bilih sing wali kutub niku sing alim-alim. Bahkan termasuk pemimpin-pemimpin sing punya nilai manfaat tertinggi. Jadi siapapun, bahkan pemimpin dunia pun, kalau dia memberikan nilai manfaat tertinggi itu tingkatan wali. Ora terus nek wali iso mabur niku nggih boten. Itu wali. Sehingga para alim, para ulama menunjukkan bahwa Mbah Ali itu adalah salah satu di antara kedua, di antara yang disebutkan di Karomatul Auliya. Niku wali kutub. Panjenengan mesti ditinggalan kitab duwe apa efek maslahah kepada banyak orang. Itu wali kutub. Ya wong kan wali macam-macam. Nah, itu Mbah Ali. Terus yang selanjutnya kula ningali ngeten. Waktu niku kula nate ketemu karo Pak Haidar. Ngertos nggih Pak Haidar, Wonosobo. Nggih, niku nggih. Pokoke Kiai Suati nggih mesti ngertos, panjenengan Kiai Salim nggih ngertos nggih sedaya mawon nggih, Pak Ali Gombeng nggih luar biasa. Niku nate ngeten, Kiai Haidar niku nate dadi pengurus pondok niku ngadakake maulidan. Mengadakan maulidan, terus piyambake niku matur sowan Yai Ali. Yai Ali enjang badhe maulidan nika kita ngrawuhaken kiai. Yai Ali terus langsung wekdal menika guyu laka-laka, saya ngetes guyune bali nggih. Wah, dar dar jare ngoten. Lah, kowe iki kok golek kiai kok min tingkatane kowe, mbok ya sing diundangke aku. Ngoten bali. Sing diundangke aku. Lah, wong nek sing jelas to, sing jelas ngalim, sing jelas ngalamah, sing pinter ki ya aku, kok dadak ngundang kiai kuwi iki apa? Ngoten kira-kira ta. Niku kira-kira mboten kula sebat sedherek kiai mawon. Lah, kok ngono, coba kae, delok kae. Buka Haidar niku dikon buka sorogan. Sorogan itu dibuka, terus kemudian sorogan itu wonten surat saking Kiai Asad. Waktu niku surat Kiai Asad zaman semonten niku nulis ila hadrati Syekhina Al Mukarram Romo Yai Yai Haji Ali Maksum. Ngene iki lho. Wong Kiai Asad wae nyurati nganggo ila hadrati masyayikhina. Lah, kok kowe dadak ngundang wong liya iki nyapa? Ngoten. Tapi nggih Pak niku nggih mboten terus tetep hanya adalah pengakuan. Jadi ini adalah salah satu bentuk lah Mas Kiai Asad. Sesudah masyhur, sudah alim, alamah maupun ngoten niku. Sehingga kula ningali pertama, kemudian kula datang ing Krapyak mengalami satu hal sing luar biasa. Niku sing pertama. Niki sing kedua adalah hubungannya kula, keluarga kula, bapak kula kalih Mbah Halim. Mbah Halim itu salah satu, nun sewu, pengganti dari simbah kula dari arah bapak, karena bapak kula niku nek nyeluk nek napa ningali Mbah Halim niku kaya bapak. Nek ngundang kan Pak Ali nggih. Dadi bapak kula niku nek ngundang nggih Pak Ali. Mbah Ali niku, nun sewu, bapak kula niku gerane duit. Niku usaha niku mesti. Ngirim bahan duit. Sampai biyen ono, nun sewu nggih, mesuk aktivitas kemutan kol ijo. Niku kesayangan Yai Sang Adi niku. Kol ijo niku kol yang punya sejarah tahun 81 ikut Muktamar Situbondo. Anyar-anyare kol SS niku lho, kol kol 120. Niku dipun ken tumbas bapak kula niku. Dadi bapak kula niku kulaan teng Solo, ora duwe dhuwit ngoten, terus nyewa mobil. Terus takon, "Mas, lha kok nyewa mobil?" "Nyewa kula mboten gadah mobil, Pak." Mundake, Pak, nggih. Lah, nek ora duwe mobil ya tuku mobil to. Lah, kula mboten nganu. Wis, ke mobil iki dituku. Mobil ijo niku tuku. Lah, pinten? Kayak wingi dinyang Warsut, Mbah Warsut maksudnya. Niku 2.800.000. Lah, aku ya dituku 2.800.000 karo mata bagi kowe wae. Wah, kula nek 2.800.000 mboten gadah, Pak. Lah, kowe nyangmu piro? Wis tak kurangi 100. Bali niku ngoten niku kalau bapak kula niku. Wah, mboten wantun, nek angsal bapak kula diwani nyang 2.400.000. 2.400.000. Wah, Muhammad iki pancen wis ora mat gawanen mobile, tak weke 2.400.000. Nggih, mantep lho, Mbah. Namung antus tunggal malih. Lah, apa, Mas? Kula mboten gadah harta. Ya Allah, wis ngene wae, kowe pesok mobile go bali, rasah bayar, sing nek duwe duit bayar. La ilaha illallah. Niku mobil ijo niku. Mobil sing punya kesejarahan luar biasa. Lah, sak niku nomor kalipun Mbah Ali niku kan ahli tafsir. Apa utange sapa, kanggo sapa, duwite pira, niku tulis kabeh. Lah, bapak kula ketika wekdal Mbah Ali sedo niku tasih diutang 8 juta. 8 juta. Niku ceritane nggih menarik. Dadi Mbah Ali niku, bapak kula niku pengen utang pinggir dalan, niatipun kangge pondok. Alhamdulillah sakniki sampun mulai dipun damel pondok kali adik kula. Terus Mbah Ali ngendika ngeten, "Mas, dituku tanahe." Anu, kula mboten gadah arta, padha karo mobil niku. Terus akhirnya Mbah Ali niku terus, "Mat, aku tak ning omahmu." Karena memang sering ning omah kula rumiyin niku. Angger dina Jumat napa-napa niku istirahat, ngendikan-ngendikan, terus wangsul wangsul. Nah, aku terus niliki tanah niku. Tanah sing dipun atur apa dipun istilahke dipun proposalke bapak teng ngene Mbah Ali niku. Mbah Ali terus gitu, "Wis, Pak, esuk ning Krapyak." Wah. Jika duit nggo bayari tanah niku. Wah, akhirnya bapak jelas langsung ngejang lu berangkat ning Krapyak, jika duit utangan nggon Mbah Ali niku di nggih bayar. Anehnya Mbah Ali niku mboten nulis wonten tulisan napa menika warisan niku nek sing jenenge Muhammad utang duit aku 8 juta. Bapak iku bingung. Waduh, piye iki, Mbah Ali wafat kudu bayar 8 juta. Matur karo Pak Akabik. "Pak Akang, anu Mas atau Kak," mengundang Kak, "Kak, aku utang karo Pak Ali 8 juta." "Lah, kok ora ono, Mak, tulisane 8 juta kuwi, Mat." "Lah, terus piye, Kak?" "Wah, sik sik sik, tak rapatke keluarga." Rapat keluarga bahas utang 8 juta niku biyen gede. Tahun-tahun 89 niku nggih. Wah, Masya Allah nggih, mobil segala kira-kira. Wah, niku. Masya Allah. Akhirnya dipun rapataken, mat rapat keluarga memutuskan iku jelas Mbah Ali jariyahke tanah kuwi kanggo awakmu. Kanggo gawe pondok. Lah, tapi kok ora jelas waktu iki kok ngomongi utang, mbok menawa pancen iki ngene wae, terus disepakati memang Mbah Ali ora nulis, ora apa, berarti ora diakoni nek kuwi utang. Ning pantes kuwi disedekahke separuh, kowe bayar 4 juta. Jadi bapak kula akhirnya mboten bayar 8 juta, bayar wonten keluarga niku 4 juta. Niku Mbah Ali. Nah, ini adalah salah satu ingkang kula tingali dari beberapa ingkang kula wekdal menika napa saged ningali Mbah Ali. Adalah orang yang luar biasa hebat. Leres sebagai qudwah dan sebagai uswah niku komplit Mbah Ali niku. Nek uswahipun pun jelas, betul usah kula terangin, jenengan niku sebagai santri ngerti lah siapa Mbah Ali. Tapi juga ada qudwahnya. Sing kadang-kadang 100% kudu niru karena qudwah. Niku nomor kalian apa? Ora seneng lan ora. Ngersake anak turune, putra-putrane diundang Gus. Nggih, kula niku nuwun sewu, nek ngundang Kak Kelik niku biasa Kak Kelik terus. Sak badane dhewe Gus Kelik niku akhir-akhir ini mawon. Ini sing Kak Kelik, Pak Kelik ngoten mawon. Masya Allah. Estu ngundangi ya kabeh pun mboten wonten. Terus nomor kalihipun niku Mbah Ali niku nek nuwun sewu, di nuwun sewu, santri kemawon nek napa anu matur kalih Mbah Ali mesti ngangge jeneng asma bapak. Niku sing munggu kula niku dalam situasi itu, dalam kondisi sebagai seorang kiai hebat besar, piyambake tetap memposisikan dirinya bukan sebagai muallim, tapi beliau sebagai murabbi. Karena nek muallim iku seneng diarani kiai. Gini mboten? Mesti wah, mas, saya teko diterbangi dan seterusnya. Tapi Mbah Ali mboten. Asal santri undang bapak kabeh. Lan niku nggih masyhur. Hikmahnya Mbah Ali niku nate nih cerita nih. Saya niku cerita mau napa anane. Mbah Ali niku nak anu, bapak kula niku nate protes kali Mbah Ali. Mbah anu, Pak Ali, ngundang kan Pak Ali. Lah jenengan Mbah napa? Mbah sinten? Pandanaran Mbah Mufid niku kok pindah ning Pandanaran. Nuwun saya, wektu niku Mbah Mufid niku sebagai mantu niku luwih kuat sebagai kiai wonten Krapyak karena santri terlalu banyak. Lah kok malah jenengan kan pindah ning gone napa buri ning gone jenenge iki mau Pandanaran. Mat, mat iki cah cilik ora ngerti, ben pindah. Nek pindah ki kusuke gedhe ki pondoke ki ning kono. Ora ono. Nek saiki nuwun sewu, ora pisahe kok. Pak Kiai Masuri pun ngendikan, Kiai Masuri saiki bukan AK, hampir kiai. Niku dadi sing jenenge pondok niku pancen jangan melumpuk jadi satu orangnya. Biarkan mereka pisah-pisah. Disitulah dia akan fastabiqul khairat. Niku Mbah anu terus pindah wonten pundi, Pandanaran, terus luar biasa. Ning hebate Mbah Ali supaya tidak putus dengan Krapyak niku piyambakipun dipun suwun setiap Jumat Legi nggih. Jumat Legi niku ngisi ngaos wonten Krapyak. Mboten sediaken, mboten Mbah Zainal, mboten Mbah Warsum, mboten. Ning Romo Yai Mufid masuk supaya tidak putus. Jadi disuruh ngajar malam setiap Jumat. Masya Allah. Niku hikmah Mbah Ali. Jadi memang leres Krapyak niku walaupun saya pisah-pisah, koyone. Tetapi ada satu hal yang menurut saya tidak bisa saya sampaikan adalah nilai kebersamaan. Ini Krapyak itu sejak pisah, tapi saya kumpul terus. Wis ora apa-apa ana yayasan A, yayasan B, yayasan C, D, E, F, G, H, I, J, mboten apa, kebak kabeh. Full kabeh. Kula dadi kemutan kalau ngendikane. Terus sak dari Yai Najib sedo. Orang pertama yang kemudian meminta kehadiran Kiai Hamid untuk mengajar di Pondok Krapyak niku Pak Kiai Atta Ali. Ora mau usul. Iya setuju, ora mau usul. Niku ya saubo rampene. Ya sak duwite nggo bangunke dalem Kiai Hamid wonten Munawir. Nek cara pandangan rumiyin, nek jenengan tasih menangi niku kan koyo ini arep pisah ora wis ora akur ngoten iki. Mboten. Niku dipun nuwun sewu. Niku terus akhirnya termasuk yayasan ini kula, yayasan Pak Bing niku sing ngrampungi dalemipun Kiai Hamid. Nah, ini adalah salah satu bentuk janjane bahwa ilmu itu di atas segalanya. Perkara sing misalnya kados kula kemutan ya Mbah Ali kuwi dadi rois, aku ora gelem dadi rois terus ki nyapa. Kan hebat rois. Foto-foto teko di marhabani iki mboten. Kiai teko ngaji rado ngaji, mubeng kabeh pesantrene. Dadak diundangi kabeh. Jajal rois am. Oh, misale niki kok rois am rawuh wonten mriki niku wis oh bubar kabeh niki kaya pagar betis. Tapi ketika Kiai Ali kembali menjadi pondok niku balik ning santri mulai tambah dapet ketok meneh. Nggih ana sing ngaji sregep, nggih Suadi sregep. Alhamdulillah. Nggih Solin sregep. Lah sing ora sregep mburi-mburi niku lho, sing disurati kanggo kertas kok apa jenenge rokok niku sinten? Disurati Bu Suadi, Suadi kanan kepala, disurati sorokan. Bayangke. Rois Am, piyambak ini Rois Am. Bagaimana ketika Rois Am di pertemuan-pertemuan itu, masya Allah, le hormati. Kenapa? Sudah tidak butuh penghormatan. Kados wau kula ningali pas, Mas saya begini, pas waktu mahal qiyam itu niki wau. Kalau sedekah putar kaki Gus Kulipo, masya Allah. Iku ora butuh sing jenenge penghormatan. Piyambak ini nek tim krapyak-krapyak nggih kulon, tetapi ingkang kula mboten saged ningali niku mahabbah beliau terhadap baginda Rasul, Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula kan ngalami nggih. Piyambak ini kan nikah niku. Terus piyambak setiap hari malam Kemis niki penting. Malam Kemis itu piyambake pas ana Bir Mustafa. Bir Mustafa niku malam Kemis. Niku nek pas malam Kemis, niku kok piyambake wonten rumah sakit. Piyambake iku sering teng rumah sakit. Niku mesti daluk balik. Sehingga rumah sakit yang memahami Gus Kelik niku namung rumah sakit Hidayatullah. Ora gelem di rumah sakit liyane kecuali Hidayatullah. Sebab nek malam Kemis iso balik. Untuk apa? Membaca tiba. Itu satu. Nomor loro, nek piyambake sakit tenanan, isuk-isuk niku ngundang kula, "Nizam." Nek ora teko ndang Pak Nilzam. Niku krayu kula ben kula teko terus. Undange Pak Nilzam ngoten niku ben kula teko ngoten niku. Niku kula kon apa nganu, terus kon nelponi Pak Kodir apa kon nganuke anu. Tetapi dia tidak mau masuk rumah sakit sebelum acara Bir Mustafa. Jadi sak dari Bir Mustafa dan gue kayak gelem diantarke ning rumah sakit. Nomor tiga pun setiap mahal qiyam, sinten mawon sing disuwun ngisi, termasuk Habib Syekh niku, sing maos mahal qiyam niku mesti Kak Kelik dhewe, Gus Kelik piyambak, mboten wonten sing liyan. Walaupun piyambake loro-loro wonten kamar cekelan mik. Kula kadang-kadang mikir rumiyin niku, nanti kula tangleti Yesus Adi, "Gus," kula panuwun, "Kak Pak Lik, jenenganku ndak nate ngimpi Kanjeng Nabi niku nggih mesem tok ora jawab." Pikir kula, lah ya wong kok di mahabbah karo Kanjeng Nabi kok kaya ngene iki piye? Kene sing duwe akal wae ora iso mahabbah kaya kakek. Allah Rabbi. Niku sing kula niku ningali, masyaallah. Luar biasa, luar biasa. Terus memang orang hebat menurunkan orang hebat. Terus kula iso ngrasake, kula nun sewu, sak menika dipun suwun nek nderek ngajar wonten Krapyak niku kula ngraosaken nek santri kon pinter kabeh ora iso. Santri kon kemudian manut kabeh ora iso. Mesti ana siji loro sing dapet-dapet. Tapi sing dapet-dapet iku ya wani dadi kiai. Dadi kiai bocah piye ra ngerti dadi kiai. Makanya kula tetep sabar lan berusaha. Ya, masya Allah. Astagfirullah. Terus kula niku nek sing pinter alhamdulillah. Cuman kadang-kadang nggih ngoten niku adalah nggih sing dablek-dablek niku wis apa-apa, niku nambah ganjaran kula anggenipun nderek khidmah mucal Pancasila. Bukan Pancasila. Nah, nggih. Nggih, kadose ngaten nggih mawon estu supaya sepindah malih warga Krapyak niku jane estu niki. Nek mboten kena acara niku leres wau, bulut niku nek mboten kalih kula mboten turun. Kula nggih kira-kira mbiyen ya piye, kenapa jane apa iki mbiyen jare dolake Mbak Diana apa piye ngono nggih. Tapi oleh bojo kula niku. Niku nek mboten kalih kula mboten gelem. Masyaallah. Niku Pak Hilmi nggih ngoten. Estune piyambake sampai provokasi wis kudu mangkat BA niku. Keranten pentingnya tali silaturahmi, rasaken mbiyen ahli silaturahmi saking Mbah Maksum tiba tekan Mbah Ali Maksum. Lah kula niki damel beto anu, muga-mugi tapi nggih beto ijazahipun Mbah Ali ingkang Asmaul Husna. Sampun kula cetak kalih yayasan, mangke disuwun saged ditempelaken wonten dalem-dalemipun. Pun saya sangat gambare niku mangke saged dibagi, terus mangke saged dipun manfaataken. Menika pancen kangge ijazah. Lah das nggih saged pun dibagi mawon. Niku wonten anu saking Krapyak, oleh-oleh saking Krapyak, mugi-mugi manfaat. Malih menika ijazah Asmaul Husna ingkang dipun paringaken Mbah Ali dumateng para sami-samipun. Mugi-mugi manfaat lan estunipun nyuwun pangapunten ingkang kathah. Anggen kula istilahipun napa dugeni wonten acara wonten salah lentenipun, nyuwun pangapunten ingkang kathah. Sekali lagi kula suwun alumni ini terus melaksanakan napa ingkang saged dipun laksanakan kanthi sae. Ingkang paling penting memberikan nilai kemanfaatan yang luar biasa. Menika napanipun nganipun Pak Halim. Nah, mbok menawi ngaten mawon saking kula, nyuwun pangapunten, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, saged dipasang iki. Enggak, tak mikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain, amma ba'd. Dumateng khususon dumateng Kiai sebagai wakil pondok pesantren Krapyak, sebagai wakil nggih namine pondok Krapyak niku kathah, wonten Ali Maksum, wonten Al mboten nggih, wonten Al Nawir mempunyai anak jenenge Ali Maksum, ana Gibraltar, ana niki kan ngoten kan. Sedaya. Tapi sedaya niku bergantung saking sadar kula panjenengan sedaya tentang siapakah Pondok Al Munawir ini. Pondok Al Munawir adalah santrinya yang sangat banyak. Semua sanad Al-Quran mengacu kepada Mbah Munawir Krapyak Jogja. Seluruh Indonesia. Sanad Al-Quran di seluruh Indonesia sanadnya kepada Mbah Munawir. Mados sanad dateng Wali Songo dereng manggih. Nun? Kabeh sampean ngaji kepada guru iku, guru iku, guru iku, guru. Judul-judulnya tutup nang gone Mbah Munawir. Mbah Arwani, Mbah Munawir. Mbah Arwani, Mbah Munawir. Terus judul-judulnya ganteng ngoten. Terus pun nomor kali nggih pun niku nggih. Saking besarnya Al Munawir nggih. Nomor kali, mari kita galakkan modal, mari kita galakkan modal buat Akrab Jatim untuk bakti kita kepada Al-Quran yang dilewatkan Mbah Munawir itu. Nggih. Nomor 4, nomor buka ketemu karo ini nomor. Jangan sering-sering ngundang ahlul bait. Cukup Gus Nilzam tok aja itu gawe tumbal. Soalnya Gus Nilzam mantu kan. Cukup Gus Nilzam tok mawon gawe tumbal, kita buat tumbal. Cukup yang kita buat tumbal Gus Nilzam buat ngawal bakti kita kepada Pondok Pesantren Al Munawir. Ya. Jadi jangan sering-sering ngundang ahlul bait. Nggih. Gak ilok. Gak ilok. Duduk tirawon. Ngundang Bu Nafis, ngundang Bulut, duduk tirawon. Non, dunyamu gak cukup gawe nyangoni dhek. Ya. Itu tata krama. Cukup Gus Nilzam sing kanggo ngawal kula sampeyan kabeh. Non, aja ngomong ora meneng ora. Nggih. Nggih. Nomor 4 nih, bergantung dari kekompakan kita sekarang. Kita mau kompak berbakti kepada Al Munawir napa boten? Ayo. Ngacung lek aku ngacung kompak. Kompak. Ya, tak ngacung, sing gak ngacung berarti ya kompak. Tapi ojo getun lho ya. Ayo. Santri Krapyak sangat banyak. Sudah waktunya kita memberikan hadiah yang tiada tanding. Ini ya, yang tiada tanding buat Al Munawir. Nggih, Pondok Krapyak nggih, jeneng Pondok Krapyak ya Al Munawir. Krapyak di kene ana desa Krapyak. Ayo, di Banyuwangi ana Krapyak, ana pondoke pisan. Ayo, tapi le kan Al Munawir Krapyak. Al Munawir mempunyai anak, Ali Maksum mempunyai anak, apa jenenge? Gibraltar mempunyai anak, Diniyah mempunyai anak, lha kan ngoten kan? Nah, nah, kita ada. Niki bergantung dari keyakinan kita. Kita sak mungkin taraf berbakti yang besar apa tidak? Ayo. Karep. Nopo? Karep. Temenan? Wis. Apa nih lagi? Ah, sudah waktunya kita memberikan tanah berhektar-hektar, ya, memberikan tanah berhektar-hektar beserta isinya, yaitu pondok pesantren serta santrinya untuk Al Munawir. Ayo, baik. Golek tanah 2 hektar, Mas. Bangun cangkruk, bangun ya, gazebo di rumah santri, di iseni santri, sampean di iseni santri, santri ini gratis total. Sak mangane sak kabehane, apa jare Pak Ketua? Lho, soalnya sing noto ekonomi kan Pak Ketua kan. Kayak bendahara kan apa jare ketua kan? Kan ngoten kan? Sisan, rusak-rusakan ayo. No? Lah nggih, monggo. Kita aja monggo wis 2 hektar, Pondok Krapyak pirang hektar itu Pondok Krapyak ini? Nah, kita punya 2 hektar wis cukup. Artinya 200 meter kali 200 meter minimal. Dek desa. Dek desa. Dek gunung utawa dek kono dek desa wis. Sing gersang. Ya. Apa nih? 20.000, 2 hektar. 20.000. 200 kali 200 meter kan nonton kan? 200 meter kali 200 meter kan 2 hektar kan? Hah? Oh, 200 kali 100? Oke, 200 kali 100. Oh, didik kan? Kurang kan? Nah, ya 5 hektar lah. Ayo apa kan? Tapi ojo jaluk nang pemerintah. Ojo jaluk nang pemerintah, dari kita sendiri. Saya usulan kula niki cocok ta mboten bagi ketua? Loh. Cocok cocok cocok, bukti niki nyatane motor elek kosong ini. Dan ya. Monggo. Karena apa? Karena besarnya Al-Quran. Seluruh Indonesia adalah Al-Munawir semua. Mbah Munawir kabeh. Apakah rugi sepeda motor kita kita berikan? Ayo. Ayo. Apakah rugi kalau gelang kalungnya bojo zaman kekno nang nggone tanah pondok? Ayo. Ayo wis. Ayo. Siap. Lah, mangke lek wis dadi ora gede-gede bangunane, wis ana santrine, diaturno nang nggone Ahlul Bait. Sinten ingkang jenengan utus mangku Ahlul Bait ngriki, sinten kang jenengan utus mangku wonten ing mriki? Niki hadiah kami dari Akrab Jawa Timur. Lho, ngono lho. Luar biasa. Non? Ini kiai hadiah kula kangge saking Akrab Jawa Timur kagem Mbah Munawir sak Ahlul Bait. Lho, ngono lho. Eh, Yosin, lho HP tadi. Wah, sampean iki. Ngono lho kan. Ya apa wani ta ndak? Wani. Saudara Muhammad. Salli wa sallim. Non? Motor kita berikan. Tak rugi. Hah? Tak rugi, non? Mboten rugi. Seluruh Al-Quran di seluruh Indonesia. Kula nggih gawok kok. Kula nggih gawok. Golek sanad Al-Quran sing nang Wali Songo ndak nemu. Nemu-nemune kabeh Mbah Munawir kabeh. Mbah Munawir mati. Manjeke Mbah Munawir teko ndi? Teko Mekah. Mekah iki sapa gurune lho? Plek wis. Nih kan? Nggih. Niki kanca-kanca sedaya, nawaitu napa jenenge, bakti kita kepada Al-Qur'an, bakti kita kepada guru, bakti kita kepada wong tua kita kagem Al-Qur'an, kagem sedaya ilmu menika. Lajeng menawi nggih modal niku wau, nggih niku wau modal. YouTube ya di modal hukum, tapi jaluk tolong ojo sampai jaluk nang Pemda. Ojo dicampuri. Niki kalian barang subhat ojo dicampuri. Mbuh ya apa carane? Perkara sampean oleh nyolong, tapi kan sampean nggih nyambut gawe liyane kan ngono kan. Tapi tidak ketara kan ngono kan. Tapi sing itu kan sing itu lah hukum kan ngoten kan. Nek selagi sik dodolan rokok berarti sik penghasilan teko rokok kan ngono. Senajan ngentit-ngentit titik kan ngoten kan. Tapi aja diniati ngoten nggih. Nah, ngaten menawi kesepakatan menika jinan pikir sareng para sesepuh, tapi ora usah ngajak ahli bait dalam berpikir menika, tapi secepatnya lek urusane isine bocah pondok mangke kita atur sedemikian rupa Kang Muhsin Mahi, mbok zina Muhsin mbok. Kang Muhsin niku santrine nggih gratis, nggih akeh. Ngaten nggih. Jadi kita ambil nanti santri itu yang fukorok dan masakin yang kita rawat di situ. Yang kita rawat di situ kita peladeni fukorok masakin, kagem pondok pesantren, hadiah akrab kepada ahlul bait Al Munawir menika. Mekaten kata kunci pokok menawi usulan dalem kanggo menyemarakkan niku adalah kita ambil dari bawah, yaitu kita melayani fuqara masakin. Lek sing sugih kono nang Krapyak. Lek sing sugih kono nang gone Jogja. Lek sing gak duwe ini. Lah, engko perkara mangane berase barang ayo tak bareng-bareng semua. Kita tunjukkan tiada cinta tanpa pengorbanan. Nggih, tiada cinta tanpa pengorbanan. Cinta tanpa pengorbanan adalah cinta palsu. Lah kan. Nek sampean gawe cekelan, Bu, ngoten nggih. Gayane ngomong cinta, tapi gak ngekei dhuwit gawe apa. Lah kan ngoten kan. Lah, monggo kita tunjukkan bakti kita kepada Pondok Pesantren Al Munawir. Mekaten omong-omong kula dumateng panjenengan, mugia kula lan panjenengan sedaya kaleksanan lan diridhoi kalian Allah lan dilaksanakan kalian Allah. Kula kali panjenengan hanya sebagai wayang, hanya ikhtiar. Mekaten saking dalem doa saking dalem aturaken dhateng Kiai Nilzam perlune diaturi rawuh mriki kangge dongani kula lan panjenengan kabeh. Boten jenengan. Jenengan. Pak Timo niku. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Sholahan wa wa illam taghfir lana wa tarhamna. Amin. Rabbana atina fid dunya hasanah. Amin.